Melanjutkan pembahasan kemarin bahwa syukur merupakan makom yang mulia dan kedudukan atau pangkat yang tinggi. Syukur diterangkan di dalam Al-Quran. Qala Allah Ta'ala washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Syukurilah nikmat Allah jika kamu hanya menyembah kepadanya. Ini adalah anjuran, salah satu perintah kita disuruh bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Washkuru ni'matallah in kuntum iyyahu ta'budun. Washkuru lan padha syukur sira kabeh ni'matallah ing nikmate Gusti Allah. In kuntum lamun ana sapa sira kabeh iya mung ing Gusti Allah iku ta'budun padha nyembah sapa sira kabeh. Dene dhewe meyakini bahwa Allah ini adalah Tuhan yang kita sembah, ya syukurilah nikmat Allah. Wa qala ta'ala, niki surat An-Nahl ayat 114 nih, sebagai pembukaan pembahasan syukur, bahwa syukur merupakan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi perintah Gusti Allah niku kathah, ora mung salat tok, ora mung poso tok. Cara kasare nek dhewe sibuk ngurusi dalam tanda kutip nggih menurut Allah dan menurut Rasulullah niku ora kober mikiri menurut menungso. Ini sampean pusing, saya ini harus bagaimana, menurut si A begini, menurut si B begini, menurut si C begini. Ya sudah, jangan berjalan dengan menurut apa kata manusia. Paling benar berjalan menurut apa kata Allah dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Silahkan ribuan manusia menganggap kita salah, asal kita tahu bahwa yang kita lakukan itu perintah Allah, ya sudah. Nek nuruti menungso dhewe sregep jamaah becok diuneke amek pesugihan nggih, ora sregep ya padha bae. Niku nek ngrungokke omongane apa menungso, nek dhewe sibuk ngrungokke kalame ucapan Allah, hadis Rasulullah, ya wes. Keri-keri kadang kita ndak tahu perintah Allah itu apa lagi. Orang sekedar sholat, poso, zakat, haji. Maka perintah Allah antara lain kita disuruh bersyukur. Walaupun nikmat-nikmat Allah ini nek dihitung dhewe ra bisa apa ngitung nggih. Tetapi washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Bersyukurlah, syukurilah nikmat Allah jika kamu hanya menyembah kepadanya. Ojo dhewe bersyukur kepada selain Allah. Kita bersyukur kepada kedua orang tua kita pun karena kita bersyukur kepada Allah. Kita bersyukur, terima kasih kepada manusia pun hakikatnya kita berterima kasih kepada Allah, karena menungso sing ngeki nikmat sampeyan sing gawe ya Gusti Allah nggih. Kemudian waqala ta'ala kulu mir rizqi rabbikum washkurulah. Kulu niku mangano sira, makanlah
olehmu mirizqi rabbikum, dari rizki yang dianugerahkan Allah kepada, washkurulah, dan bersyukurlah kepada Allah. Jadi mangan apa yang Allah berikan kepadamu dan bersyukurlah, berterima kasih. Bukan dhewe kadang urung iso tiru. Niku wong-wong sing menangis simbah Mbah Malik nggih. Turut Syekh Mbah Kiai Abdul Malik bin Ilyas. Simbah niku Mbah Malik niku nek dahar toto-toto. Minim nganggo klambi sing sopan sing apik. Nek wis njikuk sing sopan, nek wis maca Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar, baru beliau makan. Ada orang yang bertanya, "Mbah, kenapa makan saja kok nyetil?" Ya, saya ngormati yang kasih saya makan sebagai rasa syukur. Di sarungan pelipit ngondi mangan kan glebut wae. Durung cuci tangan wae nggih. Kadang sampean gak ojo meneh gawe saupo profesor sak top-tope profesor pertanian saged napa mboten gawe separo upo bisa ora, gawe separo menir bisa ora? Menir niku napa? Gawe beras sak las wis saged napa mboten? Kadang dhewe mangan diacak-acak, diturah-turai, paling penak mangan teko sithik mbok nek tanduke ping 3 kan kathah nggih. Walang sing akeh nek wis turah, mubazir nggih. Ngon dhewe tau krasa sego dikirim-kirim mejone dhewe ora nandur, dhewe ora nyirami, kita tidak memupuknya, kita tidak merawatnya agar tidak dimakan oleh hama, kita tidak menjaga sawah tersebut agar tidak kering. Kok bisa tekan nang ngarepku? Matur nuwun Gusti. Wis tau napa dereng? Tapi nek sing nggawa wong ayu cok matur nuwun nggih. Gusti Allah ilak sing katok apa? Wong ayune manten anyar. Matur nuwun Dik, wedang sego manten anyar niku ora doyan kok munine enak nggih. Nek manten lawas yo ngerti ora doyananku ki apa? Ora ana rasa syukure. Paham nggih niku urung lawuh isi apa? Sego tok. Lah kok tempe bisa nang ngarepmu sampean kudu duwe kebon delen apa mboten? Kudu duwe kelapa sawit nggo goreng napa mboten? Kowe maidu, paham nggih? Kulu miris rabbikum washkurulah. Makanlah yang halal nggih. Ora sekedar makan nang tafsire utawa nang ayat saurunge fakulu mimma razaqakumullahu halalan thayyiban washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Niki sing An-Nahl 114. Fakulu mimma razaqakumullahu halalan, maka makanlah yang halal. Nomor 1 halal nggih. Thayyiban yang kedua yang baik. Jadi mangan sing enak, makan sing baik niku ora usah gaya nyongki sufi. Wong ahli tasawuf mangane sego wadang terus kuwi ngarang. Mangan wis sing enak tapi sing apa sing halal, sing bergizi nggih. Pemeneh ibu-ibu sing isih hamil, sing ditikke bocah pinter, bocah bodho, anak nomor 1 dan nomor 2 berbeda bukan karena ngidamnya apa, tapi karena makannya apa. Ketika anak pertama mangane bet-bet jeroan dipangan, peloati dipangan, sotong dipangan ya lahire makane putih. Bapakane putih lahire ireng, paham nggih? Kok anakku kok ireng kok, ki anake sapa iki? Lah kok arti apa bae mok pangan nggih.
anak sing kedua kok putih mangane bengkoang, mangane apa sing dawa ke terong ke mangane roti terus ya mripate cok biru kok anak londo keseliring kok misalnya mangane kidun terus apa yang dimakan paham ke terutama semester ke 3 bocah pak rewelan bocah pak nangisan makane kadang wong keliru engko preksone es 7 wulan bae wis padahal justru yang paling penting niku ketika semester pertama bayi dilek kulite bahan-bahane kaya omah mono pondasi nek anute Gusti Allah ya sampean kon ngakehke mangan kurma pada semester pertama makanya Sayyidatina Maryam ketika hamil Nabiullah Isa kon mangan apa kurma nggih kurma nggih jare wong Jawa syukur lan trima biasa wong Jawa senenge pas ngepaske nggih ternyata nang apa kurma setelah diteliti nang jerone kurma mengandung asam folat. Asam folat itu kebutuhan vitamin daya tahan tubuh. Akhirnya semua dokter membuat semua ahli pabrik farmasi maksudnya gawe obat asam folat. Makanya sampean hamil semester pertama di samping diwe tambah darah biasanya diwe asam folat yang terbuat koyok tablet kayak nggih. Nah, sampean pengin nanti asam folat terbaik ya nang jerone apa kurma. Asline ya kuwi mangane ora kurma kok syukur lan trima ya didine apa sae. Niku sebuah contoh. Mukane zaman biyen ana wali top apa bae apal. Akhirnya waline takoni sampean wis hafal Quran Sahih Bukhari niku sampean dahare napa Syekh? Kamu makan apa? Kata Syekhnya, saya makan seperti kamu biasa. Jika kamu ingin tahu rahasianya, tanya ibu saya. Akhirnya takok ibune. Ketika saya hamil, saya tidak makan, tidak minum kecuali dalam keadaan berwudu. Ketika anak saya meminta ASI, air susu ibu, saya tidak menyusui anakku kecuali dalam keadaan berwudu. Sampeyan kaya ngoten ora, Bu? Gleput po ya. Susune ruti kumbah po. Menesan era doyan jare digodho jim jare nggih. Padahal susune ngeringet mambune apa? Apek. Niku Islam mengajarkan yang baik-baik. Bahkan seorang ibu yang menyusui anaknya tidak memberi makan kecuali dalam keadaan wudu, tidak memberi ASI. Anak titik penghafal yang luar biasa. Niku contoh saja bahwa kon mangan sing enak, wis diopo syukuri. Nek sampean wis mangane wis enak kadang isi kufur nggih, apa meneh ra enak apa. Cok tambah apa dersul akhire panganan dipaidu becok entek. Yakin sekuampeng atos kowe iki. Tapi karo mamah karo dilek nggih, didine penyakit napa mboten? Makane kulu mimma razaqakumullah halalan thayyiban. Niki Islam. Wali kok mangane enak-enak kok. Dalil sampean. Sampean kan jare tanggomu wali nggih. Halalan thayyiban. Ora mung sing halal tok tapi thayyiban. Thayyiban iki bergizi baik. Wasykuru nikmatallah in kuntum iyyahu ta'budun. Niki sing ayat dhuwure lengkape kaya ngoten. Makane kulu mir rizqi ora sekedar mangan. Paham nggih? Makanya pernah seorang sufi bertanya kepada ulama ahli fikih. Yai coba ada pemangan ki priye ya? Ada pemangan ya pertama maca bismillahirrahmanirrahim ucap cilik bisa. Nah, nopo ada pemangan ya didelok panganane halal apa haram nggih. Haram pun muni bismillah manfaat napa boten? Kulu min rizqi rabbikum washkurulah. Makanlah
dari rezeki yang Allah anugerahkan kepadamu waskurullah niku diwecahe iso tiru nggih sadurunge dahar wis syukur sik kaya Mbah Malik kaya Mbah Malik nek Pak mangan ayo Mbah dahar minim nganggo kaos sarungan sing rapi kopiahan wis manggut-manggut ditafakuri mangane nikmat napa mboten ya nikmat sehingga diparingi umur dawa sampai hampir 100 tahun nggih Mbah Malik niku umur sampean mangan kan teko bis mulai enak borake wah rasa sesuai seleraku wis ngresah dong di jejilke cangkeme enak kejebulno tanduk mangkle nggih dong semuruh rupane wah ki nafsu ki aku mangan iki rupane kok kaya istimewa kae dong dipangan ra enak mah itu tapi karo dilekit dene apa penyakit nggih karena salah satu sumber penyakit niku kan di makanan pola makan pola hidup pola pikir pola makan wis bener pola hidup wis bener kadang pola pikir karena pikiran sing jeru mangko cok bisa apa lara niku sebuah contoh saja jadi kulu min rizqi rabbikum washkurullah berarti syukur itu ya perintah Gusti Allah ini surat Saba ayat 15 yang kulu min rizqi rabbikum washkurullah makanlah olehmu dari rezeki yang dianugerahkan Tuhanmu dan bersyukurlah kepadanya. Paham ya? Niki anugerah yang dimaksud anugerah niku anugerah untuk negeri Sabak diayat iki ceritakan negeri Sabak yang kanan kirinya laksana perkebunan. Karena keahlian mereka di dalam membendung air. Kane bendungane diarani Al-Arim. Zamane Ratu Bilqis nggih niku negeri di sebelah selatan Yaman nggih niku berdekatan dengan Son'a. Sekarang dadine negeri yang hanya butiran pasir nggih. Niku biyen kaya Indonesia. Sisihin wit-witan sing seger kanan kirine dalan wit-witan sing seger. Bahkan setiap engkau berjalan tidak perlu engkau memetik pohonnya wis do tiba dhewe saka subure negeri itu. Negeri Sabak nggih nek jare wong penemuan sing aranane Wonosobo jare. Sulaimane nang Sleman jare. Tapi ketika fakta dilihat kok negeri ini kok orang ana banyu niku piye ana bendungan sing besar karena keahlian orang Sabak mengatur air nggih di antara beberapa bukit diwehi kaya nek cara kene mono rawa pening nggih rawa pening itu kan banyu di dhuwur-dhuwur kumpul nang isor mung mendingi nek rawa pening itu berada di bawah nggih sehingga banyu sing di Ungaran di Semarang itu melayune ring rawa pening lalu dialirkan ring Kali Tuntang sampai ke Demak Kudus nggih. Dudu krana sapa kuwi mau baru kelinteng dudut apa. Tapi nek wong Sabak ini penampungan air yang seperti rawa pening itu nang dhuwur. Jadi 3 bendungan nang dhuwur. Airnya berlimpah sehingga negerinya apa? Subur nggih. Nah, setelah Ratu Bilqis wis ora memerintah, mereka mulai ingkar kepada Allah, mulai sombong sehingga terjadi Sailal Arim. Jebolnya bendungan Al-Arim nggih. Niku para peneliti ora percaya. Maune do syukur mensyukuri nikmat Allah. Maune do mangan enak tapi kemudian enak malah do apa? Kufur nggih. Akhirnya bendungan itu jebol, sing jebol surut nggih, surut kan senenge ngriki tinggi sor. Air jebol terjadi banjir bandang. Negeri Sabak hancur lebur, sing pukul wit-wit
sidik-sidik tukul sidir yo sidik. Kemudian para orang-orang banyak yang menertawai tentang Al-Qur'an. Nggon padang pasir ku negeri sing subur. Kemudian peneliti Prancis tahun 1843 meneliti daerah itu. Ternyata nemokke bekas-bekas bendungan, bekas-bekas batu tulis, bekas-bekas alat perabotan yang dari keramik wis canggih nggih. Jadi Allah Pak mengubah apapun gampang. Lalu foto-foto penemuan itu dikirim mungkin nang majalah tahun 1843, barulah orang-orang percaya. Inilah orang ingin meneliti kelemahan Al-Qur'an, nanti malah akan menemukan kebenaran apa? Al-Qur'an. Wong negerine banyu piangel kok jare mbiyek nggon apa? Nggon banyu. Memang mereka mampu mempunyai teknologi untuk membuat bendungan apa besar nggih, tapi krana kufur. Niku versi keyakinan kita, tapi nek saiki keyakinan kita mulai bergeser. Nek ono lindu, nek ono rob nggih. Niku faktor geologis, faktor bumi, faktor presiden nyengit misalnya nggih. Ora ono wong sing introspeksi apa diri, padahal sing gawe bumi Pekalongan tambah rendah kemudian air laut naik, ono sing ngeramalke 2035 lah Pekalongan gitu di laut nggih. Disik 2000 piro? 2035 wis meh nggih. Niku 90% sing jare ilmu, jare ahli, profesor ITB, jare profesor di universitas neliti Pekalongan niku lemah semakin apa endek nggih. Akhirnya Topri itu balapan gawe apa karane bendungan, do balapan Bali nopo gawe apa karane sing pinggir laut nggih, pemecah gelombang. Gawene tuh ora sembayang ya ambruk othok, paham nggih? Kadang wong saiki wis ora ngandel krana kakehan dosa. Krana wong kono wis kakehan dosa, Gunung Semeru meledos, ora ngandel kuwi faktor alam nggih. Padahal alam itu hanya sabab, paham nggih? Tapi musabbibul asbab sinten? Allah. Terus banyak buktinya. Negeri Ajib sing jaya, negeri Sabar nggih, saiki tinggal kenangan saja. Kaum Ad, kaum Samud sing teknologine wis canggih nggih. Awale iki do apik wong-wong Sabar. Dikandani kulu miris rabbikum washkurulah, tetapi kemudian mereka apa? Kufur, lalu dihantam sailal arim, banjir bendungan apa? Arim nggih. Dan saiki wis terbukti ternyata ning Yaman kita ono peradaban besar, walaupun peneliti UI ono sing gawe teori-teori sabagi mau ono apa? Ono sapa nggih? Karena ciri-cirinya mirip di dalam Al-Qur'an, pinggirnya hutan belantara, air yang mengalir kan saiki. Ayat seterusnya diwaca bahwa terjadi banjir besar sehingga negeri Sabah itu hancur apa? Lebur, tinggal puing-puing saja nggih, karena bendungannya jebol nggih, bendungan Al-Arim nggih. Dulunya negeri yang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Niku contoh mau itu syukur tuh mensyukuri nikmat Allah, mangan penak apa penak, karena mereka kufur, fa'rodu nggih, berpaling. Bon, paham nggih? Kemudian waqala ta'ala, niki surat Sabah ayat piro mau? I'malu ala Dawuda syukra wa qalilun min ibadiyasy syakur. I'malu ala Dawuda syukra wa qalilun min ibadiyasy syakur. I'malu, bekerjalah, ala Dawuda, engkau keluarga Nabi Dawud, syukra, sebagai wujud rasa syukur. Nyongki nganggur po ya syukur, alhamdulillah wis tak syukuri, wis syukur sing wong Jawa nggih. Syukur kapok nggih, justru nek wong ahli syukur malah sregep bekerja,
karena bekerja itu melahirkan rasa syukur. Tapi nek sampean ora gelem kerja, Nabi kan kerja napa mboten? Aja meneh kok wali nggih. Nabi diperintah apa? Kerja. Ya'malu ala Dawuda syukur. Bekerjalah hai keluarga Nabi Dawud untuk bersyukur kepada Allah. Nabi Dawud dikon kerja. Makanya nabi-nabi ini udah kerja. Kerjanya dudu krana luru duit, tapi wujud rasa terima kasih. Nyong diwehi sehat, diwehi waras, diwehi keahlian menjahit. Ya saya bekerja. Menjahit niku halal napa mboten? Halal. Maka Nabi Dawud bekerja sebagai penjahit. Nabiullah Adam alaihissalam urung ana saingane wis kerja. Padahal kan urung ana apa saingane, kedarung meneng bae kan Pak nguasai tanah pirang hektar bebas ya. Niku Nabiullah Adam dikon apa kerja. Beliau bekerja sebagai penanam pohon, bertani. Nabi Nuh najjar dadi tukang kayu nggih. Nabi Idris dadi abdan khayyata, jadi seorang penjahit. Jadi wong sing pertama jahit iki Nabiullah Adam, Nabiullah Idris alaihissalam. Nabi Daud abdan zarrada, abdan ra'ya. Nabi Daud bekerja sebagai tukang tenun, tukang gembala, haddad, jadi tukang besi nggih. Bisonan berarti Nabi Daud jadi tukang besi, si nome tahu angon wedhus. Kemudian jadi tukang tenun, kemudian jadi pandai apa besi nggih. Nabi Musa juga bekerja. Nabi Ibrahim abdan zara'a, beliau menjadi petani. Nabi Soleh abdan tajira, menjadi pedagang. Nabi Sulaiman abdan atahul mulka, diberi kekuasaan, diberi strata politik yang tertinggi. Berarti berpolitik ya penting, bekerja jadi politikus nih. Kadang kiai kok ngurusi politik, Habib kok melu-melu politik. Beneran nganggo politik ya agamamu dihancurkan kan. Pengasiyasah juz'un minasyariah. Cuman di WG sering dipisah ke antara agama dan politik, padahal agama berdiri ya karena faktor politik. Sering diterangke saban juga takbir misalnya nggih bubarkan tempat perjudian misalnya ya mongko backingnya kuat ya sampean sing dicekeli nggih mengganggu ke keamanan. Tapi nek sampean jadi penguasa tanda tangan otok perjudian itu bubar selesai. Perasa takbir turut apa jalan nggih. Kadang menegakkan agama niku ya nganggo politik, tapi saiki didu acak kiai ini jare ahli ilmu karo jeragan kae sugih menang di ilmu karo duit to. Para suku sing duwe ilmu nyalon wali kota ra dadi nggih. Dong sing duwe duit tetep kan menang duit ya ora. Niku wong cok melecehkan kaya ngoten. Rutine nek ana wong alim ke berpolitik. Barokah dhewe negrine nikmat kaya ngoten ya ulama-ulama sing berpolitik, Mbah Syim Asy'ari gawe NU ya politik, wong politik NU ki biye partai mek iso mewakili suara rakyat di pemerintahan. Mbah Wahab Hasbullah, Mbah Maimun Subir dadi anggota dewan, Mbah Dimyati Rais ya tau dadi anggota dewan, Mbah Syekh Mustafa Bisri. Tapi nang kalongan nek kiye berpolitik ya moto duiten kae. Meneh kiai kok nyalon lurah nggih. Padahal dudu masalah politike, tapi sing ora bener napa wonge. Memerintah ku nek kaya Nabiullah Sulaiman alaihissalam ya bisa menegakkan napa keadilan nggih, bisa menjalankan hukum-hukum Allah di muka bumi. Jadi kabeh nabi niku apa disuruh bekerja oleh Allah. Bahkan keluarga Nabi Dawud termasuk Sulaiman itu wis duwe jin. Pegawene jin, ora burui sih. Ketik jin
sing tambeng golongan ifrit nggih, jin paling tambeng iki golongan apa? Ifrit. Nah, sing siap mindah istana Bilqis sarane Kuzan jime tapi dari bangsa apa? Ifrit nggih. Niku sik dikon kerja. Sampeyan wis jim ra duwe. Nggih napa? Khodyam perewangan ya ora duwe. Sungkan kerja ngedirke mek diwehi apa? Gusti Allah ya gugu. Justru nek kowe diwehi kemampuan tidak bekerja berarti kowe merendahkan apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi syukur itu ada dengan lisan, ada dengan perbuatan. Sampeyan kerja sing sregep luru rezeki sing halal niku ya wujud rasa syukur. Tinggal latihan. Kira-kira kerjane aku sampeyan nyambut gawe niku krana melahirkan rasa syukur. Isik diwe kerja wis sampeyan wis syukur. Jadi cek dino Sabtu wis sampean kerjane wis seneng nggih, wis terima kasih, diwe tenaga, diwe semangat, diwe peluang bekerja, diwe peluang berkarya, diwe peluang bermanfaat bagi orang lain nggih dalam bidangnya, sing bisnis, sing penjahit, sing dagang nggih. Kan ngei manfaat karo wong liya. Mencari sing halal niku syukur niku ora sekedar alhamdulillah, walaupun alhamdulillah belum tentu syukur. Kadang ya alhamdulillah bisa jadi bagian dari syukur nih. Nabi Sulaiman ala Dawud niku wis duwe pasukan napa jin segala jenis jin sing paling tambeng nganti sing taat nggih. Niku wis anut karo Nabi Sulaiman kan keluarganya Nabi Dawud tetap kon kerja. Terkadang Nabi Sulaiman berjalan ke negeri yang jauhnya 1 bulan, tapi dengan bantuan angin dia hanya sampai dalam beberapa saat saja. Yang perjalanan kudune 1 bulan beliau jalani hanya 1 sore saja. Sedina be ora ono nggih niku mukjizate Nabiullah Sulaiman alaihi salam. Di samping wis direwangi angin, apa bae anut karo Nabi Sulaiman. Hewan-hewan anut. Piye kaya ngoten sik kon kerja napa mboten? Nek sampean ya saya duwe jin rasa 1000 wis ah. Siji wae saya sithik-sithik jine apa? Tundang nggih. Gara-gara jine jin tampeng ngertine anut sampean padahal sampean sing anut karo jine dudu sampean tiladeni jin nggo jining sing iki bendorone sampean sing ladeni. Apa nek kliwon njaluk kembang telon, njaluk rokok layar misal nggih. Berarti kan sampean sing kawulon apa sanes? Ya Kang aku gelem dadi ladenmu mak kongkon, tapi nek sampean kliwon tulung sampean nukokke aku rokok klebet misale nggih. Berarti katoke dekne nanut tapi ana take and give. Nabi Sulaiman kan ora. Para aulia ya ora. Pemenah para aulia niki jauh dari bangsa jin-jin nggih. Kaya Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad niku Raisul Jan. Presiden jin nang negeri Yaman. Duweni rakyat 124.000. Ngaji ngalap thariqah karo Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Setelah itu jinnya berkata, izinkan saya dan rakyat saya mengabdi kepadamu. Saya Imam Haddad, aku tidak butuh karena aku sudah cukup dengan bangsaku manusia. Aku wis cukup dikawuloni santriku bangsa menungso wis cukup. Ora butuh nek sampean Pak ngaji ya wis. Monggo malam Selasa njegok ngarep dhewe wis ora kaeke. Kita tambahi dhewe malam Selasane nggih. Padahal Raisul Jan rajane jin sak rakyate nggih siap ngawula karo Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Imam Haddad saka milih kerja. Beliau kadang nek jam 4 nggih beliau wis berjalan menuju masjid, mengisi air di masjid. Niku wali kutub, nek sampean kan ora wali mek diarani apa? Wali gengsi, kon ngangsu biyen urung ana pompa air nggih supaya wong sing do jamaah gampang. Padahal
kongkon santrine jin kuwi langsung kebek ora? Hah? Jin ke masjidnya bisa nih. Jadi Imam Haddad setiap hari tanpa dituntun karena karomah beliau nggih. Niku ora bangkane takluk karo kaya ngoten. Nek sampean saya nggih padahal ala Daud niku khususe Nabi Sulaiman niku duweni jin dari model apa bae. Walaupun secara ringkas dari Kanjeng Nabi al jinnu ala falafati asnaf. Jin iki dibagi telu. Sinfun lahum ajnihatun yatiruna fil hawa. Jin sing duwe suwiwi sing iso mabur nang awang-awang. Bisa manggon nang planet Mars, bisa manggon nang Jupiter cek nggih. Bangsa jin azraq, jin ahmar. Wasinfun hayatun wakilan. Dan satu bentuk lagi seringnya menyerupai anjing atau ular. Dina ana jin ini terkadang seringnya dia menjelma ular atau anjing. Cara bedakan ana ular atau anjing tiba-tiba masuk rumah, asalnya tahu ana kanca nang omahe kok ana asu unta-unduk dong digusah diluru ra ono. Ya mbok asune pinter rompetan apa priye. Niku cara bedake adzan. Pan diadzani si utuh berarti ula asli. Paham nggih? Nang omahmu ana ula, apa diadzani si utuh menteleng berarti kuwi ula apa? Ular asli. Ana asu nang omahmu diadzani kok ilang ya berarti kuwi jelmaan. Wasinfun yahilluna. Jadi Kanjeng Nabi wayal unun. Dan satu bagian suka manggon nang omah dan suka jalan-jalan. Saya sing preman kuwi sing suka apa? Jalan-jalan. Kuwi omah ki nek cara nang menungso ngono kaya wong Badui. Di Saudi itu ada orang Badui, digaweke perumahan uga nganggo. Uripe ngintili wedhuse. Dadi nggon Saudi kan nggone entak-entak panas nggih, engko kono sing tumbuh subur wedhuse grombol merana kaya angon bebek. Angon bebek iki bebek anut wong apa wong anut bebek jaremu? Non lah nek wong Badui angon wedhus tapi cek nene melu wedhus gawe kemah kon wis tanduran kono entek pindah meneh rindi bangsa nomaden ya kadang turune sakmoe dhewe sampe nek nang Mekah polisi pe kalah aja meneh sampean lawan wong Badui nggih kadang enjoy saja bawa kasur digelar nang isor abang ijo turu. Kadang kula mikir lah Rasulullah yo ngadepi wong Badui sing nyengit kok kowe. Tapi kok iso bisa lah Badui niku jengkel pone wis Allahumma sholli ala Muhammad guyu wong Badui. Itu wong Badui niku biyen sing gawa dop ki kadal gurun nggih. Membawa dop Rasulullah sik ngendika orang-orang di sekitarnya mendengarkan dengan penuh ketawaduan. Orang Badui bertanya, siapa itu? Jika ngomong ke orang mendengar, dia adalah Rasulullah utusan Allah. Orang Badui jawab, sing kondo kowe menungso cangkem gampang ngomong apa bae. Nek sing kondo dobku iki saya akan berbaiat, beriman kepada orang tersebut. Diculke kadal gurune, marani Rasulullah. Lalu kadal gurune itu ditanya oleh Rasulullah, man ana anta Rasulullah. Wong Badui mlebu Islam kabeh. Angel napa mboten? Nganti saiki yo angel, paham nggih? Gaweke omah ki ra dienggo. Dadi perumahan rumah rusun pemerintah Saudi rajane pusing ngatane kuwi. Mugane nabrak onto karo nabrak Badui nggo guyon nggih. Dendone sing larang nabrak onto. Dadi nek supir Badui tabrak polisi bener tabrak bae. Tapi akeh wong Badui sing kemudian berpendidikan. Jadi ora wedi jin uripe cok watu ditata. Engko nek wis wit-witan ngono ki entek pindah ring gunung endi ring Thaif. Pindah kok ngintili apa wedhuse tidak mau berpisah. Yo duwe anak duwe bojo, anake dikawer-kawer tok ya sehat. Paham nggih? Niku wong Badui niku ana wong Jakarta, apa wong kok Jakarta nang Mekah ana wong sekarepe dhewe wis. Akhir bangsa Badui ya penak. Ngarep hotel sing mewah gelar yo tok teknene turu santai tok. Niku cek Badui sing ra duwe wedhus to.
Lha kuwi jempo ana sing kaya ngoten, wegah manggon senenge mlaku. Gawe ke omah mbok ya wegah. Semua itu wis tunduk karo Nabi Sulaiman ibni Daud. Paham nggih? Nek jare Sayyidina Anas bin Malik ora Cina tok sing dibagi telu, menungso kuwi dibagi apa? Telu jarene. Yang pertama orang yang dalam naungan rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala, dalam naungan arasnya Allah Subhanahu wa ta'ala pada hari kiamat. Itu menungso yang pertama selalu dalam naungan rahmatnya Allah. Yang kedua ana menungso sing kal an'am, seperti binatang ternak, belum adol, bahkan mereka lebih hina. Ono sing kaya kewan urusane mangan, ngombe, kelon, gayemi, paham nggih? Ya kadang alim pinter pidato, tapi masaluhum kamasalil khimar. Mereka itu seperti keledai yahmilu asfara. Keledai nggawa kitab pirang-pirang. Tur nek swara medeni meringkeke nggih, tapi sak lembar pirang ono sing lakoni, paham nggih? Iki aja dianggep menungso ana sing kaya kewan, bahkan lebih hamba rendah. Ya ana sing kewane dadi kiai, ana sing kewane dadi dosen, ana, tapi ilmune tujuannya hanya untuk perutnya saja. Paham nggih? Itu jadi dianggap sing nganggo udeng-udeng mesti ngalim temenan. Ya hafal Quran temenan, tapi tujuane nggo apa? Orang dunia. Ya hafal hadis temenan. Jadi ono sing menungso tapi asline kewan. Paham nggih? Ulaika kal an'am. Sing nomor 3 menungso tapi setan kuwi minal jinnati wanas. Jadi kasinge menungso tapi kalbunya adalah apa? Setan. Uji mesugah medhek sok karo kuwi. Wong wis bolos sih, bahkan sok luwih ngeri nggih. Lagu sampean sing endi? Sing bernaung di bawah rahmatnya Allah. Aduh aku ora iso berenang di bawah rahmatnya Allah. Ya wis medhek-medhek wong sing berada dalam naungan rahmatnya Allah. Harane kewan po kan mending mangkleng nggih. Nah, kewan-kewan po ngentel wis serundal-serundul ora duwe tata krama po nggih. Kewan po mending medhek-medhek wong sing sak ngisore dipayungi rahmate Gusti Allah. Diono wong sing selalu dalam naungan Allah. Ana wong sing kesinge menungso. Quran ana surat Al-An'am ana nggih. Ya ana menungso sing ulaika kal an'am, mereka seperti binatang ternak nggih, balhum adhal, bahkan lebih apa rendah. Kebul sapi, ayam misale apa kewan ora duwe dosa nggih. Nah nek sampeyan kan wis kebu kakean apa dosa nggih. Nah, makanya medek-medek wong sing dalam naungan rahmate Allah kaya Abdul Qadir, Imam Haddad. Biko yang ngoten mereka masih disuruh bekerja. Nabi Daud bekerja, Nabi Sulaiman bekerja mengurusi apa rakyatnya. Ora ongkang-ongkang kaki, padahal ora kudu murui nggih. I'malu ala Dawuda syukur. Ternyata bekerjanya mereka itu bukan mencari hasil atau menghitung untung rugi nggih, tapi mewujudkan rasa syukur. Nek wis loro ya sabar. Pak Bri karang loro masuk pak kerja Bri. Tangan ra iso mripat bureng, tangan pahit nggih ya sabar. Nek wis mari semangat syukur nggih. Nomu kerja gagal kula mumpung sik nom gagale entekke ngutuwa garek apa berhasil nggih. Niku contoh kali-kali udah berhasil mati kan seneng ahli waris kaya Mbah Surip sare tikno melarat terus jadi pengamen nggih. Dong itu sukses paentuk royalti pirang-pirang miliar mati, tapi ahli warisnya malah seneng entuk duit pirang-pirang apa miliar nggih. Sing penting nek iso dhewe tiru akhlake para nabi. Kerjane dudu menghitung untung apa isik kerja wis perwujudan rasa syukur. Isik Sabtu diwe waras, irunge ora ana oksigene, cangkeme ora ana selange sing nggo ngesok bubur nggih, diwe waras. Diwujudkan dengan rasa syukur diwe bekerja.
sesuai bidangnya masing-masing. Sing menulis sebagai penulis, sing buruh sebagai buruh seneng. Sampeyan nek lara niku weruh wong sing do kerja niku iri napa mboten? Niku kerjane kaya ngoten, urung pocokan kuwi wis seneng, terima kasih. Ikhtiar aja kang kaki otok ya kabeh wong pengin ikhtiar. Ikhtiar itu juga pemberiannya Allah. Nek iso milih sampean kabeh sak pengine dadi kerja, dadi apa pengusaha jalan tol napa. Tapi kan ora iso milih, diberi sesuai dengan bidangnya masing-masing. Penjahit sing kelasé internasional ya jahit celana bedah kuwi bayare jutaan apa mboten? Cukur rambut ki sing kelasé nasional. Nang Jakarta cukur 800.000 ki ono. Arek cukur tingkate pri. Paham nggih? Tergantung bidangnya nopo masing-masing. Jadi kerja dengan rasa senang, rasa terima kasih. Terkadang dhewe kerja nangon kula cok krungu sih. Kerja melu jeragane nang Pranggok misuwi jeragane. Jeragane ora bangkrut kayak kajine setan kaya. Ya dia seperti meludahi sumur dia, tempat dia minum, paham nggih? Ana wis ora seneng kerja nang kono metu gampang, selesai, ora usah apa misuh-misuh. Kadang dhewe kaya ngoten. Tapi nek kerja apapun dimanapun nek tiru perintah ya Allah, i'malu ala Daud syukra. Bekerja dengan rasa terima kasih, rasa senang. Kulo niki senenge jalan-jalan ya kowe luru jalan-jalan sing dibayar berarti di nopo ya dadi sales apa debt collector, paham nggih? Jalan-jalan dibayar kan. Karang kowe takoke kok kuwi, paham nggih? Kulo pengin iki pasan tok tapi untuk duit dol sate, paham nggih? Kan kipasan terus tapi itu apa? Kerjane mung kipas-kipas nggih. Iku contoh. Jadi kowe bekerja dengan rasa syukur, dengan rasa apa? Senang. Padahal jibasa Nabi Dawud, Sulaiman ibni Dawud, ora usah kerja wis mentareng ora. Niku wis diperintah krana nabi sing pegawene ra bayar iki pancen karo Nabi Sulaiman. Lah prene semut gelem dadi pasukane. Kebu piye kok dadi pasukane apa gelem. Apa kebu butuh klambi seragam kan mboten. Jin-jin sing mau telung golongan kuwi jin luar angkasa, jin darat, jin sing seneng jalan-jalan, jin sing senenge manggon nang omah-omahe wong. Omahe wong niku mesti ana jine. Dene kepengin dadi wong pinter gampang mlebu omah ana jine iki mesti ana. Wong mlebu kolah wis diwedongo inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'its. Aku berlindung dari setan betina dan setan apa jantan. Berarti setan niku berkelamin apa mboten? Mukane cok wong kono biyen ana sing ngandani nek nyiram banyu panas aja disiramke nek nang kolah nggih piyok kok kudune setan lanang waduk sik gendhekan kan ora trimo. Akhire kowe kejang-kejang nggih. Nek korek dokter ya oke kejang nggih lara gangguan saraf apa-apa lah tapi sebabnya iki mau setan sik I love you nan si pak gawe anak nggih. Mau siram banyu panas, ditempiling memang kowe. Akhire kowe kejang nggih. Jadi padha bae duwe jengkel. Niku contoh. Nanti setiap omah mesti ana jin sing apik, jin sing ora apik. Sing gawat sebuno kowe dhewe kuwi setane nggih. Minal jinnati wan nas. Jadi ana sing golongan ketiga, kae sing menungso tapi atine apa? Setan. Wis nek kuwi pintere nemen maneh. Ngaji kowe ngongkon ngajine wis sugih nek sik melarat aja ngejak nang ngaji. Angel nek kok kowe tidak menerima apa saran, tidak menerima kritik. Kowe wulan poso kok mangan ki pre. Lah kan kerja ki kewajiban padha bae wajib, poso ya wajib, nyong ya kelakoni apa kewajiban. Bisa jawab asale setane cok mangkat ngaji, paham nggih? Nyong tupai ibadah nglakoni apa kewajiban. Kowe poso ya ibadah, itu ora usah unek-unekan. Niku setan melu apa? Ngaji akhire cok dalil nggih. Muga-muga dhewe ya wis kewan po wis ah, tapi sing nderekke para kekasih Allah di bawah naungan para kekasih Allah. Pernah kok Pak di bawah naungan rahmate Allah kaya
nasuihid diniyah bilung katam nggih. Jadi kerjanya penuh rasa bahagia, seneng. Orang mangkat kerja kok tegang, pulangnya oboh loyo. Sakniki kan kaya ngoten, berangkat tegang pulang loyo nggih, mangkate pecicilan. Mulie lemes, tekan omah karek bek turu. Wis ora ana komunikasi. Ujug-ujug bojone komunikasine karo wong, curhate karo wong sing lega, maksudnya gelem ngrungokke apa curhate. Engkone dhewe asale kok nek berangkat tegang pulang apa loyo. Ya bojomu waduli meleh karo wong liya. Niku contoh blas ora ana komunikasine, ora ana berkah. Wong kerjane dhewe sungkan. Coba nek i'malu syukra, bekerja karena mewujudkan rasa matur nuwun, menunjukkan rasa terima kasih kepada Allah, diberi sehat, diberi tenaga nggih, diberi semangat. Paham nggih? Wa qala ta'ala wa sanajzi syakirin, dan akan kami beri balasan orang-orang yang bersyukur. Niku ayat-ayat sing merintahke supaya dhewe syukur. Iki surat Al-Imran 145, wasana jazish syakirin, dan kami akan memberi balasan kepada orang-orang yang bersyukur. Maksudnya beri insyaallah pertemuan berikutnya. Wallahu a'lamu bishawab.